Buat Mbak Emi mana ya? Kok kebangetan sahabat belas ra ono perhatian. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan loro ati iki tambarno karo tanggo latihan. Solawe sole kanjimu wis ra kajo aku, mergo wis tau jaru. Biyen aku cek betah suwe-suwe wegah nuruti kekarepanmu sangsaya bubrah. Biyen wis tak wanti-wanti aja ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Satu tebang bersama Sony Musik. Kameramen handal. Biar aku cek betah tambah bepandi. Satu depan